warahmatullahi wabarakatuh. Bapak ibu lan kanca-kanca sedaya, kula badhe cariyos mula bukanipun sintren ing Pekalongan. Sampun nate miring dereng. Menika cariyosipun ingkang badhe kula aturaken. Cariyos rakyat, kisah Asmoro Sulasih kalian Raden Sulandono. Raden Sulandono punika putranipun saking pasangan Adipati Mataram Joko Behu utawi dipun kenal Behu Reksa kalian Nyi Roro Rantamsari. Kisah Asmoro Sulasih kalian Raden Sulandono boten diperestui kalian tiang sepahipun Sulasih. Sehingga Raden Sulandono dipun perintahake sang ibu supados nglampahi topo. Ger, aku ngutus awakmu nglakoni topo. Topo iki lakonono supaya awakmu entuk wangsit saka sang Maha Agung. Dawuhipun sang ibu. Sendika dawuh, ibu. Raden Sulandono manembah kalian sang ibu. Sadurunge budhal iki sampur kewonan, mangko perti apa gunane sampur iki. Pati sang ibu. Raden Sulandono mindak-mindik. Sulandono menyangkute undang dewa, ana dewa nyangking sukma.
putih ngundang dewa. Ana dewa nyangking sukma, widodari tamu runo. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.